Dari desa Niti Prayan, dari Bantul Yogyakarta. Jakarta as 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 ayo yo. Selamat datang kami ucapkan pada para tamu undangan. Selamat datang kami haturkan pada penonton semua. Maaf, maaf bila kurang sopan. Kami manusia biasa, tidak luput dari kesalahan. Maaf, maaf bila kurang sopan dalam kami mementaskan, dalam kami menyajikan kesenian Putri Sekar Taji. Itulah paguyuban kami dari desa Niti Prayan, dari Bantul Yogyakarta. Kencana yuk. Hey, yuk. Yo, ya, os, regetegi ahenya, ya, ya, os, yo, ya, terus, Putri Sekar Taji memang benar.
tumindak angkara kasalira pinuring rutira pamit jurnaning jalma datang cipta ing karya yo ya os huk ya ya ho huk ya ha huk ya he huk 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 ya hip hop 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 yo so huk ya huk ya huk ya yo Katsan prawara kusa makara gumiwang gegeteri swaraning teteku murung war pangriking turangga pendeperi punya sauran mangungkung prajeno pangkating gembira tias ing prajurit Putri Sihartansi. Yeah.
biar terpasang, biar tergantung, asal dapat si jantung hati di atas besan, di bawah jantung, undur-undur di pinggir kali, biar terpasang, biar tergantung, asal dapat si jantung hati. Kupu-kupu di dahan jambu, saya tembak kena dadanya. Putih-putih di dahan lambu, saya coba enak rasanya. Kapal api, kapal udara, kapal selam naik getiran, bukan pemilik, bukan saudara, siang malam jadi pikiran, piting wale ojo dengurung, yen dengurung rasa mulune, isih cilik ojo ditembung, yen ditembung wong edone, di atas besan, di bawah jantung, undur-undur di pinggir kali, biar terpasang, biar tergantung, agar dapat si jantung hati. Kupu-kupu di dahan jambu, saya tembak kena dadanya. Putih-putih di dalam lambung, saya coba enak rasanya. Piting wale ojo dengurung, yen digorong rusak mulune. Putri Sekar Taji. Ayo yo. Anake wong tani omahe ning pinggir kali, aja wira-wiri goleki ilmune Gusti. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Ayo yo.
gawe baktia anake Bulia Anggita karo Adela anake Bulia Anggita karo Adela ayo Mesem yo nok yo. Ora bakal cukup lautan mansi Kukir indah ayumu koyo widodari Mungkin iso ngerti emunan waktu Nyeritake gedene rasa sayangku saking coba kasunyatan yen to aku sirah isih nyawiji
Hor hor hor. Hup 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 ya. Hup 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 hup. Just hit on, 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 hit on. Ya tumandang prajurit aning palagan tansah sangkut ing karya datan mingko rame ing karya haning karya rame ing karya tansah sepi ing amrih. Ya tumandang prajurit aning palagan tansah sangkut ing karya datan mingko rame ing karya haning karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih. Ya tumandang prajurit aning palagan tansah sekut ing karya datan mingko rame ing karya haning karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih. Yo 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 Aminah, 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 aminah. Yo yo yo. Ya ya ya. So. Ya ya. Ya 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 ya. Tepuk tangannya mana dong? Kurang keras. Iya, Bapak Ibu yang berbahaya. Berbahaya, berbahagia. Berbahagia. Tepuk tangannya mana dong sekali lagi buatkan sama Yang lebih keras lagi coba. lebih keras. Oke. Udah Ya, keras. dan juga mengucapkan selamat datang buat Mas Inggar. Terima kasih Mas Edi. Iya. Ya, welcome Dokter Inggar. Thank you, thank you, thank Iya, you. thank you. Iya. So we have to speak in welcome. English right now. Oh, kemarin dari Amerika. Oh, Iya, aku cuma di Jerman kok kalau aku. Jerman. Kalau saya dari Jakarta. Ah, katanya pindah di Cikarang. Oh iya, ini di sana terlunta-lunta. Iya, terlunta-lunta. Terlunta-lunta Oke. boleh, ya. Monggo Mas Inggar. Monggo Mas Febri. Iya, yuk cumeneng Mas Inggar. Tante Tari pengen kesayangan. Gimana? Sesi foto-foto? Belum. Itu loh fans mulu, fans mulu. Disapa dulu toh, Dok.
Siapa? Halo. Iki sakmene akeh ana sing nyeleng-deleng apa nyelokke aku ngono ya. Mbak Tari. Halo, aduh, kamu Tak baik celuk. sekali. Benar. Mentang ngorban di asik. Wes mono sing jeluk bude saiki mama. Besok bunda. Bundas. Piye papa? Piye papa jare? Papa gedang. Om empeknya gedein dikit, boleh? Ayo. Wes yo. Jeluk bude mama karo bunda. Ora apa-apa. Oh nggih. Ayo, sikat. Wong isih menik-menik ngene kok celuk budhe cah. Ben sak senenge Lisa wis men. Anggere dhek meneng wis, Bang. Ya, Cak. Putri Sekar Taji. Yang di sini sehat-sehat semua ya. Fansnya siapa? Pilih Febri apa Dokter Inggar? Putri Sekartaji. Untuk Putri Sekartaji. Aku versinya Bulia. Selamat sore Bulia 576. Siti mana Siti? Siti. Kabarmu saiki Saya Mas. nomor WA-mu wis ganti. Tak tulis lagu nggo kowe. Muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokke. Regete goyah ya, regete goyah ya, regete. Sikat yo. Yen ngerti larane koyo iki ora bakal yen tak tinggalke. Kambo kowe salah, aku tak sing ngalah. Ben hubungan ojo nganti pisah. Yen sing ono waktu ketemu, pisan wae tak Sekartaji. memang untuk Anda. Oh, Mas. Tante Tari. Di kabarmu saiki nomor WA-mu wis ganti. Tak tulis lagu nggo kowe. Muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokke. Soko alang ring Soko hey.
lagi yo. Yen ngerti larang Tuku bakso, tumprak kabeh sak mangkoke. Yen se ono waktu terus ketemu bisa nae tak sikap awakmu. Ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas tompo kabeh kenyataan. Oh ya Sudah. Sikap bersama Mbak Siti. Kok deh sing dadi senep ya? Wah ya iki primadonane. sesuk rekrutmen Sekartaji Lek kamu bukan iki. Iya. heeh Gue tolak balak to Mas. Lah, ana Siti ki marah res dodan ngerti. Iya kan? weh, Iya, tenan lho di sini mau. Siti. Siti lunga pasar babi Ya ayo, sak paket jaluke mau. heeh yo paketan Mas yo Iya. yo paket Ngopo? Gini. Heh? Anu, Piye nek? sesi kata-kata. Aku harus Siti, kasih Siti. kata-kata. Siti. Kamu tadi bilang apa? Siti tadi bilang kata-kata apa? hari ini. Sik. Kata-kata hari ini gue mulai tak sangoni, tenan. Piye? Ya wes. Piye? Aja nutupi tante Oh, blocking. ngono. Oke. Sik. Iki. Ya aku burine Siti. Iki nek di video FYP iki. Sama. Muti. Wis nang, wudu. Giginya udah. Aku kudu atus tenan nek iki bar iki. Saking semangate lho iki mau iki. Dino Dai Siti. Oh, mulai bae aku. Tanggung jawab ki lho. Febri tak nodai. Stadium. Pokoknya kok nek aku mulai meteng kowe. Heeh. Dhek ra gelem lho kowe. Dadi gak gelem lho. Febri sing ditengi. Heeh, aku nek awar iki meteng mau aku Piye? bayudan me meteng. kok. Siti pinginnya sing hamil dokter Inggar. Febri. Lagi iki Febrian metengan. Meseng. Gak cocok. Cocok. Gimana? Gak cocoknya gimana sih? Gimana sayang? Gimana? Aduh. Gimana? Aduh. Sayang kalau aku gimana? Diomongi dek iki karena kowe kira Kok kowe merinding to kowe iki ngomong Dia aku. gak nafsu blas lho. Pada ke demit ta. Iya. Piye jangan kayak gitu ya. Katanya sayang sama aku. Pret. Hei, semua akan pret pada waktunya. Alah. Sini, ya. Sini. Ayo Siti. Apa ati iku ana limang perkara. Kabeh bisa maca Quran sak menane. Kaping pindho salat Kabeh telu wong kang saleh kumono. Kaping papat kudu watame kang duwe. Kaping lima salah sawijine sapa bisa nglakoni. ya. Sise kidul tanah Jawa kumulunge ana segara kang nyata gedhe
sing kesel sing rewang sing kesel sing rewang sing kesel sing rewang Putri Sekartaji. Oh enak mas. Ontran-ontran apa maneh, Dok? Terima kasih. Ki aku dadi ya. Hosa. Dalam sayang cocok ngendi aku goleki bali kota sikat yo aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine mongko aku bisa sayang tresnoku ora bakal ilang yo jaganan tresnaku koyo kene aku kan joko tresnamu Putri Sekartaji, Kencana Indonesia. Soko, soko, ala keri keri keri. Soko, soko, ala keri keri keri. Soko, tak soko, ala keri keri keri. koyo apa rasane ati iki suwe ramu pawartamu bingung rasane dalam tuku bakso tumplak kabeh sak gerobake hey ah hey hey
Ngendi aku goleki kali kota. Sikat Mas Iga. Ini aku kan Joko tresnamu tak pasrah ing pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang yen pasti jodoh apa ora bakal kurang duwe. Dapur. Yo, konten. Ya. Mundur. Sembuh. Bilang apa? Terima kasih. Siap Bulia.
Mundur, mundur. Sembuh. Sudah. Katon gudo eseman tutur manis sing gawe siramu nganake ora yen bakal nuwuhake rasa tresno nganti saprene. Mundur, mundur. Sekar Rasio. Yuk. Ya. Iya. Dijemput atau diem? Sembuh. Yang mana yuk? Ayo Cah. Enak, kenapa ibu? Enak. Boleh ya? Enak. Sing enak ki apa ni? Leak dadi enak ta. Yo. Oke lah ngawek nama satu purnama sidang sekarang lagi tawani. Rande ya. Ca ji. Sesok minggu main mandek. Sesok minggu main mandek. Sesok
minggu main Ya. cak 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 Kejang, kejang, kejang. Ya sih. ya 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 Yo. iya ya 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 Yo. lebih keras ya ya Kuali. Kudune kan ngene lho. Kayak ngene lho. Kuali. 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 Kuali yo ngene. Nek ngono kon lunga. Nek mau pinam kuliah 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 Agita Adela oh iya kerja tak kerja. iya saka ketel bali ning ketel saka piring bali ning piring saka ember bali ning ember tambal panci bu Pak piyane Bu? Majuna majuna majuna. Mbak Bia 57 nya Anggita, duta sampurna. enak di Bali regane enak ya ya Mau jadi duta sampurna. Mubeng-mubeng sik no, mubeng-mubeng sik. Febri WS. ada Mas Singer ada dari Virus zamane den biyen lagi pisan ketemu kangen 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 yen ora ketemu nyata desa iki sliramu nyitra janji
lunga tanpa pamit medhot tresno kang suci wis setaun lawase aku kenal sliramu wis setaun lawase kok tega medhot tresnoku bulan Februari aku kenal sliramu bulan Februari kok tega ninggalke aku ya wis ya wis ya wis iki pancen nasibku ya wis ya wis ya wis iki pancen lelakonku. Setahun lawase aku kenal sliramu wis setahun lawase kok tega medhot tresnoku bulan Februari aku kenal sliramu bulan Februari kok tega ninggalke aku ya wis ya wis ya wis iki pancen nasibku ya wis ya wis ya wis iki pancen lelakonku. Anggita jalan apa Anggita? Tapi ya Mau pinang? enggak. Ayo 3, 2, 1. Anggita mungkin munggah tenda nggih.
apa ketiga iki rendang apa ketiga godhong jarak ombo-ombo atur sugeng para pamirsa atur sugeng para pamirsa Gopi Nara ingkang sekeca konon mrene tak supirane yen to seneng aja mung mandang yen to seneng aja mung mandang golek ono nganti omahe iyo ayo Sam, ayo Ki. Iyo. Iyo ya. Hei. Ayo yo. Febri. Kampret, kumpul dendang riyan jadi pom indah benang loro terus lendro salapret bemo baca makan Macam mana